A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul Hikam halaman 89 sing jaba. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yastawkhisu, angin pestine ngrasa gersah atine sapa al-ubadu piro-piro ahli ibadah, orang-orang ahli ibadah tiap malam zikir dan sholat, tiap siang zikir dan sholat, pokoknya hari-harinya penuh dengan ibadah, atine resah gelisah. Wahum utawi ubad iku al-mutawajjihun, piro-piro wong kang padha madhep kabeh. Wahum utawi ibad, wahum utawi ubad iku al-mutawajjihun, piro-piro wong kang padha madhep kabeh kelawan atine ilallahi maring Allah, oleh madhep bitorikil amal kelawan dalan ngamal. Wazzuhatu lan piro-piro wong kang ahli zuhud, wong-wong kang padha bersih ati, ojo sampe neng jero ati iki cumantil gambar-gambar kahanan, gambar-gambar akuan, pujian, sanjungan, dikagumi, harta, duit, lan liyo-liyane, ojo sampai itu cumantil ono jerone. Setiap hari-harinya diperangi, itu namanya zuhad. Wahum utawi zuhad la'alla sawab, wahum ora wahuwa tapi wahum utawi zuhad iku al-mutawajjihun, piro-piro wong kang madhep kabeh lahu maring Allah, oleh madhep bitori kita wakuli kelawan dalan tawakal. Dadi pasrah arepe digawe wareg apa luwe, pasrah marang Allah, sehingga ora mikir saka ngendi sego sing arepe tak pangan engko, aku kudu piye, iku wis pasrah wae. Ya tentu kelasé orang-orang yang sudah kelas tawakal. Kalau seperti kita masih kelas-kelas sebab, jadi ojo coba-coba menggunakan makom tawakal kalau masih dalam kelas-kelas sebab. Iso-iso malah nrunya marang Allah goro-goro durung kelase mbok kelas-kelaske. Wahum utawi zuhad iku al-mutawajjihun, wong-wong kang padha madhep kabeh lahu maring Allah,
oleh madhepi thariqit tawakkuli kelawan dalan tawakal. Resah gelisah atine mingkuli sayin saking saben-saben suci-wici. Hatinya resah gelisah orang-orang yang madhep kepada Allah dengan jalan ngamal dan dengan jalan tawakal. Resah gelisah min kulli sayin saking saben-saben suci-wici. Fakullun mengko utawi saben-saben suci minat ta'ifataini saking pantan luruh iku yafirru padha mbelayu sapa kullun minal khalqi saking makhluk likaunihim krana anane makhluk iku qatiin pira-pira perkara kang megotke anillahi saking Allah. Ahli ibadah dan ahli zuhud hatinya selalu resah dari perkara-perkara. Dia lari dari makhluk karena makhluk itu bisa membuat putus hubungannya dengan Allah, termasuk nafsu, termasuk dirinya sendiri. Ini ditinggal jauh semampu-mampunya karena diri ini bisa membuat putus hubungannya terhadap Allah. Dirinya berkerentak-kerentak, kepingin dipuji, kepingin dikagumi, kepingin disanjung. Itulah diri, itulah nafsu. Hal itu membuat jauh dari Allah. Maka mereka berdua berusaha lari dari nafsunya, meninggalkan nafsunya karena nafsunya kepingine duit, kepingine amplop, kepingine dipuji, kepingine dikagumi. Kok cerdas men, oleh nerangne gamblang banget. Nah, nafsune kepingin dikagumi. Nafsu seperti ini membuat putusnya hubungan hati terhadap Allah. Maka mereka berdua resah gelisah meninggalkan makhluk termasuk nafsunya. Wazalika utai mengkono-mengkono resah gelisah iku li ghaibatim krono hubungane anillahi ando saking Allah fi kulli sayin ing dalam saben-saben suci-wici. Ai innahum tegese temen satune ahli ibadah lan ahli zuhud iku mahjubuna padha mahjub an rabbihim saking pengirane. Ahlu zuhud lan ahlul ibadah biru yatino pusim sebab ningali nafsu-nafsune mereka wa muraati hududihim lan ngrekso kepentingan-kepentingan nafsune mereka. Faya firrun mongko padha mlayu kabeh minal asya saking pira-pira suwi-wici wa yastauhisun lan padha resah gelisah kabeh minna saking asya li annaha krana satune asya iku maujudatun wujud fi nadhurihim ing dalem peningale ahli zuhud lan ahli ibadah. Faya khofuna moko padha wedi kabeh minha saking asya wedi antu wiko ing yen to ngalang-alangi antu awiko ing yen to ngalang-alangi opo asya alaihim ing atase ahli ibadah lan zuhud ngalang-aling agrodhum ing pira-pira sejane wa tufawwituhum lan yen to ngepotke apa asya ing ahli zuhud maqasidahum ing pira-pira sejane limailihim krana condonge ahli zuhud ilaiha maring asya wa titanihim lan kafitnai ahli zuhud
biha sebab asya. Jadi ahli zuhud lan ahli ibadah, mereka hatinya selalu resah gelisah, mergo berusaha lari dari perkara-perkara yang menyebabkan putusnya hubungan hati terhadap Allah. Perkara-perkara itu yang paling berat adalah nafsu. Nafsu itu a'daul a'da. Mereka berusaha lari dari nafsunya. Karena perkara-perkara termasuk nafsu itu wujud dalam pandangan mereka. Dalam pandangan mereka wujud. Kalau mereka sudah memandang tidak wujud, maka mereka tidak perlu lari. Kalau mereka masih memandang sesuatu itu wujud, maka dia berjuang melarikan diri dari perkara-perkara tersebut. Mereka itu mahjub dari Allah sebab mereka melihat terhadap dirinya dan rekso kepentingan-kepentingan dirinya. Kepentingannya diri antara lain, kita nanti butuh makan, sekarang lapar. Apa yang kita makan nanti? Itu sudah mikir bi, kelas aku mampukah tawakal, kelas aku mampukah tawakal. Nanti jangan-jangan malah sikapku dan haliaku membuat su'ul adab terhadap Allah. Tapi kalau saya terus mencoba keluar, cari pekerjaan, cari uang, berarti aku sik mikir ke diriku. Nah, diri inilah lama-lama ngelunjak. Lama-lama ngelunjak. Lho, lagi ngomong ae oleh duit sakmene lho. Ayo diterus nih, engko terus dicak ditabung kena tuku mobil, gawe omah. Jadi nafsu itu makin lama makin ngelunjak, makin membuat jauh dari Allah. Nah, hal inilah mereka susah, resah gelisah, berusaha memerangi nafsunya. Memerangi nafsunya, ojo seneng dielem, ojo seneng dikagumi, diperangi kabeh. Karena mereka masih melihat sesuatu itu wujud. Kalau mereka sudah tidak melihat bahwa apapun tidak ada yang wujud selain Allah, maka mereka tidak perlu lari-lari, tidak perlu perang, karena mereka masih mahjub. Kama sahidahu falau apokiwa agrodahum atupawitahum makosidahum limailihim ilaiha. Karena mereka condong terhadap asya, termasuk nafsu, masih condong terhadap nafsu. Nafsu ini pengen ngene, nah dituruti. Kalau tidak dituruti mampukah? Nah, ini condong terhadap nafsu itu membuat terfitnah sebab nafsu. Falau sahiduhu mongkolamun podo kabeh ing Allah fi kulli sayin ing dalam saben-saben suwiji-wiji, kama sahidahu kaya oleh ningali ing Allah sapa al arifuna wong-wong kang makrifat, wal muhibbun lan wong-wong kang demen, lam yastauhisu mongko ora padha resah gelisah kabeh min sayin saking suwiji-wiji. Andaikan mereka mampu melihat Allah ada di tiap-tiap sesuatu, seperti ulama-ulama marifat melihatnya,
maka mereka tidak pernah resah gelisah dari apapun. Jadi kalau mereka melihat bahwa musibah yang menimpa ini adalah Allah, artinya Allah yang punya mau, dan apapun yang Allah mau pasti ada baik di balik rahasia itu. Kalau pasti ada sesuatu yang baik, kenapa aku harus resah? Kenapa aku harus susah? Jadi musibah pun yang dilihat Allah. Tandurane bodoh rusak kabeh Mbah Yai, alhamdulillah. Kok ngoten Mbah Yai? Itu Allah. Jadi ndak pernah susah ya Mbah Yai. Susah piye wong diwehi Allah luwih apik. Nah, kalau memang tahu apapun itu Allah, maka tidak pernah resah gelisah terhadap apapun. Aimin ayi sayin tegese saking endining suwiji-wiji minal asyai nyataning pira-pira suwiji-wiji liru yatihim krono oleh ningalining ahlil ibadah lan ahli zuhud lahu maring Allah khina idzin ing dalem nalikane mengkono-mengkono musyahadah ditingali zohiron ing zohir fil asya'i ing dalam suci-wici kulliha ya sekabi asya, karena mereka yang dilihat bukan ludese tanduran tapi yang terlihat Allah, artinya Allah yang membuat ludes. Jadi ludesku tanduran, tandurane ludes Mbak Yai diserang apa kuwi tikus, alhamdulillah. Kenapa begitu Mbak Yai? Itu Allah yang punya mau. Dan apapun yang Allah mau, pasti sesuatu lebih baik daripada apa yang aku mau. Kalau mauku, tanduranku gak ludes panen, tur berarti oke. Itu kan mauku. Tapi maunya Allah jauh lebih baik. Jadi setiap ada masalah yang terlihat Allah, bukan kok Allah nongkrong nang kono ndia, atine iki lho selalu nyambung marang Allah. Itu yang dimaksud musyahadah. Fayus kilu mongko nungkulake ing ahli zuhud lan ahli ibadah apa zalika mengkono-mengkono musyahadah an ru'yatihim saking ningalining ahli zuhud lan ahli ibadah linufusi maring piro-piro nafsune, sehingga tidak sempat melihat nafsu, melihat diri sendirinya sebab musyahadah. Jadi hatine berontak-berontak, aku iki pengen panen sing badi oke, terus iso tuku mobil, iso mbangun omah. Terus Mbah Yai ngomong, iku kan karepmu to nafsu, tapi aku ki gak ngelirik karo awakmu, apa maneh tertarik. Sing tak perhatekne mung Allah. Itu artinya sebab musyahadah ilallah tidak sempat lagi ngelirik lan tertarik terhadap dirinya. Dirinya teriak-teriak pengen ngene pengen ngono, kuping budek ra krungu, mripat buta ra iso ndelok. Artinya aku ra iso ndelok awakmu wahai nafsu, lan aku ra iso ngrungokke teriak-teriakmu wahai nafsu, mergo mripat lan kupinge atiku mung tak adepke marang Allah. Nah, dengan sibuk menghadap kepada Allah dengan ainul basirah, maka ndak kok lagi memperhatikan dirinya. Jadi lek kepingin makrifat, ra usah repot-repot belajar makrifat. Kenalilah nafsumu. Nafsumu itu siapa dan maunya apa? Kira-kira kamu jadi hamba Allah apa budaknya nafsu?
Kalau kamu membebaskan diri dari budaknya nafsu, maka biiznillah kamu ma'rifat kepada Allah. Fala yakunu mongko ora ono iku lahum keduwe ahlil ibadah lan ahli zuhud minal asyai saking suci-wici apa waksatun susah resah gelisah wala yasauna lan ora padha wedi sopo ahli ibadah lan ahli zuhud arifun lah penak. Fayusghiluhum mongko nungkulake ing arifun. Nah, arifun kabeh wae iki sing wis kenal Allah. Apa zalika mungkono-mungkono musyahadah an ru'yatim saking ningali ning arifun linufusihim maring nafsune arifun. Ndak sempat merhatiknya dirinya sendiri sebab disibukkan musyahadah kepada Allah. Fala yakunu moko ora ana iku lahum ketu arifun minal asyai saking suci-wici apa wahsatun resah gelisah wala yasaunalan ora padha wedi sapa arifun minha saking asya fitnatan ing fitnah. Kalau arifun orang yang selalu nyambung kepada Allah, orang yang selalu makrifat kepada Allah, maka tidak ada sesuatu yang membuat resah. Tandurane ludes mboten susah yang bayai endia. Apapun tidak bisa membuat hatiku resah. Karena tidak ngelirik, tidak tertarik. Jadi saangger-anggere. Wala yasauna minha fitnatan lan ora wedi sapa arifuna minha saking asya fitnatan ing fitnah. Panjenengan sugih ngaten iki mboten wedi kefitnah to mbayai. Kefitnah piye? Wong jenenge nglirik wae ora, apa maneh tertarik. Dadi Nabi Sulaiman kuwi sugih, tapi nglirik wae ora apa maneh tertarik. Dengan begitu harta banyak pun tidak takut terfitnah, ndak wedi kefitnah. Ludes pun yo tidak loro ning ati, okeo yo ora bunga ning ati. Dadi kok terus keterak banjir ilang, yo ndak susah. Mergo ora nyang rono mripat lan kupinge ati, mung marang Allah. Li annaha krana satune asya iku mutalasiyatun perkara kang lebur faniyatun tur perkara kang bakal sirna bihadzal iktibar kelawan ikilah iktibar. Kalau hati ini sudah musat, sudah menyatu, hanya melihat Allah, hanya mendengarkan Allah, maka tidak kober lagi melihat apapun. Dengan begitu seolah-olah apapun itu lebur dan fana. Nggak ada gambar-gambar kahanan di dalam hati ini. Sawai panen melimpah ruah Mbah Yai dak gumun. Sawai ludes ancur Mbah Yai ragumun. Dadi ibarate awake dhewe ngomong-ngomong dhewe, lungguh dhewe, ngomong dhewe karo nafsune, nafsune ngomong. Sawai panen melimpah ruah Mbah Yai bodoh amat. Sawai ludes Mbah Yai bodoh amat. Jadi nafsune lek panen akeh marem, tapi mbuke kabar mbok kira aku marem, ndak marem. Mbuke kabar mbok kira aku susah, ndak susah. Jadi nafsune omong-omongan, mbuke kabar bunga, panen Mbah Yai bodoh amat. Mbuke kabar susah, ludes Mbah Yai bodoh amat. Kenapa begitu? Mergo atine wis selalu wusul marang Allah. Sehingga kahanan-kahanan iki lho ora enek sing nempel ning ati, dilapuri ludes apa dilapuri panen limpah ruah,
ndak ada perubahan. Itulah arifun. Amaroka ayyuhal arifu, amaroka perintah sapa Allah ing sira ayyuhal arifu eling-eling wong kang kenal Allah fi hadzi dari ing dalam ikilah dunya. Perintah bin nazari kelawan ningali fi mukawwanati ing dalam perkara-perkara kang den wujudke Allah. Litarahu supaya ningali sapa sira ing Allah, mbok tingali zahiron ing zat kang zahir fiha ing dalam mukawwanat. Allah menyuruhmu wahai orang-orang yang kenal Allah di dunia ini, menyuruh untuk melihat kahanan-kahanan yang diwujudkan Allah, agar kamu melihat Allah dengan zahir di dalam kahanan ini, di dalam kahanan ini. Melihatmu bi'aini basirotika, kelawan meripat hatimu. Jadi moto hatimu lho, sing deleng ki moto hatimu. Rupane piye? Ludes Allah, puanen melimpah ruah Allah. Jadi yang dilihat Allah saja. Ludes saya ora susah, mergo Allah pasti punya rencana di balik itu, sesuatu yang lebih baik daripada apa yang diinginkan oleh nafsuku. Kalau panen melimpah ruah, ini Allah. Terus bagaimana? Malah ngati-ngati. Ini ujian. Apakah aku mampu bersyukur menerima nikmat Allah yang telah diberikan ini? Ini justru ujian. Jadi malah wedi khawatir lek gagal ujiannya. Jadi Gusti tolonglah aku, ini ya Allah, ini. Kenapa diwehi rezeki berlimpah ruah malah wedi khawatir lek mboten lulus Gusti. Jadi lek diwehi berarti akeh panen melimpah ruah malah wedi lek gak lulus nampa nikmat sing kaya ngono kuwi. Tapi lek diwehi musibah malah demen. Umume wong susah ning malah demen. Mergo nyapa kok demen? Kula ngertos di balik ini tentu ada sesuatu yang lebih baik. Karena sesuatu yang lebih baik itulah membuat aku bunga. Jadi musibah ini membuat aku bunga karena aku yakin di balik itu ada sesuatu yang jauh lebih baik. Sopo to wong sing ora bunga lek nampa sesuatu yang lebih baik? Ya wong-wong sing ora paham wae. Qala ta'ala dawuh sapa Allah, kul ngucapo sira, kul ngucapo sira, ungzuru padha ningalone sira kabeh maza ing apa fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit, ila ghairi zalik tumeka liyane mengkono-mengkono kaul minal ayati nyatane pira-pira ayat, wa sayak sifu lan bakal buka sapa Allah laka maring sira fitil kadari ing dalem mengkono-mengkono desa an kamali zati saking sempurnane zati Allah. Jadi kamu melihat sawahmu ludes, yang terlihat oleh mata hatimu adalah Allah. Dengan begitu kamu akan paham betapa sempurnanya Allah, betapa maha sempurnanya Allah. Sempurnane neng dia Mbak Yai. Ngerti lek aku iki ora apa ki ora bener lek diwehi panen berlimpah ruah. Penere digawe gagal ngene iki mergo arepe diwehi sesuatu yang lebih baik. Dengan begitu Allah Maha Kamal. Litarahu supaya ningali sapa sira ing Allah biaini basiratika la'alla sawab biaini basiratika kelawan peningali basira sira wa ru'yatul ibadi
mongko utawi oleh ningali ning pira-pira kawula lirabi maring pangerane ibad azza wa jalla iku ala hasabi tajalli ing atase milang-milang ngedenge Allah lahum maring ibad wa bi hadzi dari mongko ing dalem ikilah dunya yaronahu padha ningali sapa ibad ing Allah ditingali zahiron ing zat kang zahir fil mukawwanat ing dalam pira-pira kahanan oleh ningali bi an basairihim kelawan pira-pira nur basiroe ibad lima tajalla lahum min warai hijabihim lamma tajalla tatkalane pertelo sapa Allah lahum maring ibad min warai hijabihim saking burine aling-alinge ibad wa utawi hijab ikutil kal mukawwanat mengkono-mengkono kahanan. Jadi kahanan-kahanan itulah hijab. Kahanan-kahanan itulah hijab. Rupane kahanan terjadinya musibah. Rupane kahanan panen yang berlimpah ruah. Itu kahanan. Tinggal mata hatimu yang kamu lihat musibah dan melimpah ruahnya itu apa Allahnya. Karena musibah dan melimpah itulah hijab, itulah penghalang. Mata hati ini bisa melihat Allah dari balik penghalang itu. Waliza lan krono mengkono-mengkono mazkur amarahum perintah sapa Allah ing ibad bin nazari kelawan ningali fiha ing dalem mukawwanat wa bidaril akhirati lan ing dalem desa akhirat ya raunahu padha ningali sapa ibad ing Allah iyanan kali jengleh-jengleh bi anwari absarihim kelawan pira-pira nur basiroi ibad min ghairi hijab ing tanpa hijab. Kalau ning akhirat tanpa hijab, kalau ning dunya adanya hijab. Jadi ndeloke di balik hijab. Ndeloke sama-sama dengan ainul basiro. Ndeloke sama-sama dengan ainul basiro. Menurut kitab ini dengan mata hati. Cuma lain dunya enek hijab. Rupane yo kahanan-kahanan ini. Ketoke sawai panen melimpah ruah, yang terlihat panen melimpah ruah, Allahnya tidak terlihat. Itu bisa dilihat dengan ainul basiro, tapi dari balik hijab. Kalau neng akhirat tidak ada hijab, wala mani'in lan ora ono mane. Wa hadza utawi iki mazkur iku wayatul zuhur. Wa hadza utawi iki yaronahu yanan iku wayatul zuhuri pantoke pertelo wal kasbilan pantoke kabuka war ru'yatu fitunya utawi ningali fitunya ing dalam dunya alal wajil mazkur ing atase dalan kang den tutur iku khosotun khusus bil arifina kelawan wong-wong ma'rifat. Bisa melihat Allah dengan ainul basiroh neng dunya, yaitu dari baliknya hijab, itu khusus orang-orang yang ma'rifat, orang-orang yang kenal Allah. Kalau kepingin kenal, kenali dulu nafsumu, bahwa nafsumu itu loh yang sering resah gelisah mergo perkara. Karena perkara itu menurut nafsumu wujud. Kalau tidak wujud, ngapain capek-capek lari meninggalkan? Kita tinggalkan pujian. Nggak usah seneng dipuji, nggak usah seneng disanjung, nggak usah seneng bondo. Kita lari dari seneng-seneng tersebut. Karena menurutmu perkara itu wujud. Kalau perkara itu tidak wujud, ngapain capek-capek lari? Nah, melihat Allah ning dunya
dengan jalan yang telah ditutur di atas iku khusus bagi orang-orang makrifat. Wabil akhirati lan ing dalam akhirat iku amatun umum li jami'il mukminin kedue sekabe mukmin. Kalau ning akhirat semua orang mukmin bisa melihat Allah bi ainil basirah tanpa adanya penghalang. Menurut kitab ini, mungkin di kitab lain tidak bi ainil basirah tapi dengan mata, barangkali begitu. Cuman kalau di sini bi ainil basirah. Alima minka annaka tasbiru anhu wallahu a'lam bissawab.